Jeng tunggu kene Jeng. Monggo, kena ambil kodin. Ngapunten lho. Pakaian kula ngeten niki. Oh, nggih rada endel sakjane kula Pak Mantri Kalau ngapunten. apa nggih. Nggih kenapa sih wau kados wengger irang to mriki mau niki. Nah, niki sasape nggih. Nggih tapi nebuse iki kan nganu tentu kebangunan. Kebangunan ten apotek. Ten apotek. Apotek niku Ten bangunan tepi entene ten dampit mriku. Opo? Nggih, niki lho nggih perjalanan biasanya 3 jam. Nggih. Ngantos obat ini kok kali jam, dados 5 jam to niku. Dia. Sampai jangkep nggih. sampai niki jam. Pak niki satu hari 7 kali minum. Oh my sampai god. lengar. Loh, dan ini pernah diparah Oh, sing penting waras. Sing penting waras jam pun saminggu dinampet. Iya, sampai akhir atus parah, sampai atas ini. Boy si sego, boy si paku, mboten nonton kula. Tenang Mboten napa-napa. isi Pak. Terus kaya bapak. Nah, niki mungkin nebus obat nggih. Pun dampet lho Jeng. Aku tuh kita dampet niku. Paku. Satu hari 7 kali. 7 kali petil iki sing diuntal. Saya tambah nyonyor kok iki. Sing apa sing penting waras. Iya. Sementing waras, sing sehat penting ya. Makanya gimana kan rada parah. Obat itu 1 hari 7 kali. Cek nang cepet sembuh. Cek kuat nih. Iya. Alhamdulillah Pak. Di nganu dengan Jenengan mboten Suntik mboten? Suntik kan Jeng. disuntik nih. Suntik maka. Suntik mau cek tambah sehat Kula nih. biasa mboten nganu, mboten biasa disuntik. Berarti suntik niku pun siap Suntikan ini biasa kita suntik nih. Karena ini kula biasa suntik sak minten. Oh, suntik nopo niku? Suntik sapi niku. Suntik sapi. Sapi. Teh lorone rada parah iki jalume Nomor 4. nah niki jalume niki. Oh nomor Santai, kali. nomor kali. Suntik Santai orang bahkan santai. Tapi engko pas loro. Loh, loro. Wah, kan berarti. Kula loro mboten biasa lek disuntik sing loro. Sing biasa disuntik, itu sing kri. Suntik udah waras dadi kanca gak malah bingung. Nah, kayak gini cek gak bingung. Mas Andi ngocoy. Tenang mawon. Dipun Ojo ngono Jeng. Ini lho. Jeng. Jadi Baca kentut. ya, Langsung dikit. kan wih. Waras sih, waras. Langsung. Tenang. Oh, lah kok bolong ini Jeng lawan Jeng. Kak bolong yo sing duduk sing Nyuntik gak iso. gak iso. Nggih punten Pak Mantri kan kula niki nggih rada endel jauh. Oh, niki mboten napa-napa. Biasa kula niku nangani tiyang modern apa mawon wis biasa. Oh, warna-warna. Nah, gak periksa-periksa nama. Gak wis seger sana. Itu malah sing sakit mboten enten nggih. Nggih sajane kula ajenge ngresakaken mak barang niki lho. Mboten. Nggih monggo sak Wis kaya Mas Yakun kaya jenenge dianggap anak Siman dhewe kan yo bingung anak kadang delok semakin hari penampilan yo tambah ngene iki wedi lek sing aneh-aneh ngono lho. Nek ngaten iki kados obat niku obat saraf mawon. Kuwatir lek ingin sampe wong ngoten lho. Lek ning ali kadang ngeten iki lho. Kuwatir Tapi sampai rasanya jenengan mboten enten salah. Niki wau. Soalnya ketutupan rambut jam. kan Oke, ini sih kabeh ini. Kang rungokno. Ya sajane masih Pak Mantri kan yo ngerti. Jeng sampai dengan niku normal kok, normal. Sing gak normal buat napa nih? Sing gak normal. Sarape jeng Sarape. Ya bisa. Tenang teman-teman. Nggih, sangko sing pinten Pak Mantri? Oh, anggap sih niki wau sundike 12.000. 12.000. Nggih. Terus cek-cek niki wau 75.000. Jadi Ini ku cek
cek nopo cekcok. Loh, ini biasanya kita gambar cekcok, cek kok India. Cek. Misal kami bon ngoten angsal. Wah, asal mau. Wah, materi bebas. Wah, asal mau. Asal mau. Watas sing bon kula niku. Sampai bon kula numpuk sak macam niku mriku. Kertas. Nggih. Tapi mboten kadang-kadang mboten di napa niku disaur mboten apa. Sampai lali. Sampai Pasiennya sampai lali. Itu kok ikhlasaken mawon kersane. Ya kayak mrene Sampai kesehatan iso yang niku gurung bayar semuanya orang dino kas. Orang dino menir ini gak bayar sih an. Pasiennya Ora balik periksa ten mriki nggih namung bon nggih kersane kula niku. Jimbinya memang medalakan pedel pasiennya ngoten mau Nggih. Sampun kula niku sabar mawon. Kersane sing mboten bayar. Boten kula benjing mawon kula iki mau apa yen apa? bojo kula kuplit niku boten tentang griya. Oh, layak nggih. jadi seneng layak. Wah, Dadi kula medal yen mriki. terus sampean lara gak diurusi. Boten diurusi. Ya kula kali Niki- mak niki iki diurusi. diurusi. Ternoten mak niki. Mak meteng kula kok monjo ngoten kula. Napa meteng napa ya napa ngoten kula. Sik Mboten mak niku ngene. mboten. Mboten meteng. Mboten nggih. Mboten. Semanjur aku susah mati nanti sih bengi-bengi mak. Gak ora. Boleh Lah ya. boleh niku Wong Pak Mantri iki ganteng kok ngene semak kok bingung ae. Iya, seneng gak Lah iya, aku iki paham Mas. boleh nopo. Cak anu bojo kula niku cak kuplit niku. Apa lek kadung enggak apa nih anu. Sampai kula iki sampai lalu jantan mungkin. Apa lek kadung Belum mau. bilang salah Pak Mantri. Wah, monggo Om. Monggo. Nah, monggo. Sampai ngelah Pak Mantri. Perjalanan jauh yang ngomong iki lho. Nggih. Nggih. Nemen cak kuplit niku lek anu. Nandang Lek dia. kadung nandang aku. Untuk jahat. Sampai koyo jaran. Astagfirullahaladzim. Koyo Nanti jaran. nandang kasih sayang. Menilai ketemu tak senenane jam. Apa mbek aku sampai momo. Paling kesel beda mriki wau. Numpak napa mriki wau? Melampah iku mau. Wong nampak Jadi wong kula ten griyane emak niku wae dikaget kula Oh. kira lho perawat tuh kok endi iki tibake mendo-mendo. Kaget kula. Ini perawat belakang tuh kok endi wae. Iya. Nggih saking Biasanya niku lho kudungan kok kula ngeten iki. saking boten kuat Peteng. sakite niki kula. Tak kira lho gak kuat godane. Enggak pas sakite langsung gawe pakan ngene iki ya. Oh sak antene kula Bebas ya? pasang Cek bebas ngono. nggih Kadang mudo barang. Wah, boten nek moto. Oh, Kadang itu ginjal-ginjal ngono. ginjal-ginjal. Mm-mm. Erokan pasti. Keluarkan. Kula lek biasa lek anu benjing nggih lek boten benjing nggih enjing-enjing. Anjing-anjing. Nggih. Kula Senam. senam kali mak niki. Oh, senam napa niku? Senam sing ngeten niku. Wih, sayang tak. Nah, ini itu Aduh, dia rencange wedhus. Iku. Tapi anu sing wis gak oleh. Terus apa iya? Jogging deh barengan paling wis gak oleh. Iya, Mak, mbok sing rada apik titik nggo nang di gedung di tandi ngono. sing tempatnya sing rada bersih modern ngono lho. Ayo, Sing sorbar kan. Beri lah ya. Iya wis. Iki nang mas sik ya. Aku sik Iya, sakit saya. sik ya. Hmm. Kati anu kebelet Iya. pusing. Nggih pun ngatur-ngatur kula Nggih, nggih. nggih, sami-sami pun. Mugi-mugi jam sehat nggih. Ayo, Mas. Monggo-monggo. Nggih, monggo-monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, bener sih. Oh, alhamdulillah jam mesti diperiksa iki mangke Pak Mantri sampean yo muga-muga sehat. Yo. Cocok jodoh. Betul jodoh Pak Menteri ini. Jodoh tombo. Tombo. Masalah wis bon pisan jere bonnya tumpukane sampe. Yang sabar. Mantri harus sabar. Iya. Saking aku jadi kira-kira jodohku itu.
Ya duit gak dikei. Jom. Ya Kemarin melok sedih aku sampean. aku wis ngene ya udah dhewe kalau sing Sabar, ya. Ya untung aja anak sampean mah. Ya kerja sama lah jenenge teman saudara itu. Aku sampai gak iso bayangno man. Terus Yang dibayang, no aku tambah terbayang-bayang bayang di mata. Wih, Ojo ngono Jeng, aku terharu Jeng. Wis kok biasa ngono Jeng. sing tegas ngono lho tadi. Masuk lali be kerti ngono sampe. Ya bener, aku lek tepai lali yo. Lali sembarange, tapi lek ya gini iki yo ya. Kalau aku Joko aku wis Paling ngeluyur ya yang beku paling kubrit iku paling. Kaki tapi mah, kaki ro. Ya mau mari ngeterno kondangan aku yang mau Cuma bojoku ya turu ndak omah tak tinggal. Saking sumpah aku ndak omah. Tak tinggal rene mah. nggak boleh bengi gak digolek bojone aja. ya jarno mah mungkin digoleki. Aku saiki wis pasrah No way. oleh ini wis loro sini tinggal kene jaluk ngotor suntik ya wis Koyo wis nang kesedihan Jeng asline Jeng yo. Sampai aku pada wis sabar keliwat sabari saking bojoku kumbu ya opo karepe engko gak lek kadung pegel aku kapan terno nang bapak emakku Digawa nang kampungane. Duh, ora oleh. ya karo bojo golek kate ngono tak kei giwang masmu. Kenapa sampean? Mas. Kelma. aku saking ya wis digawe guyu digawe anu Ya dhewe iku senang susah iku ketawa. Iya bangga. Ya semoga-moga meniki sampean sehat Jeng, gak loro maneh, Nah, iya. ono maneh. Golek anu melok ayam bebek ngene Tegal sing diselor iku lho. Golek-golek jambu ndek kono. Ya, Jambu merah di kono. jambu bol barang ngono ndek kono. jabu ae kan Ono jambu air ono. Ono sisi selor mak. Jambu air. Jambu air. Banyu. cintaku hanya kamu Jalur loro nyanyi bareng Jeng. Jadi kan nyanyi, Bu. Ayo masih nyanyi. Ayo ya kere. cintaku hanya kamu cinta merah jambu Tapi masih loro sih endah. tapi dekat digawe ngono mak oh wis ta kene iki yo Semangat. penggerengan tok bendino Yo sabar. kesel aku ngrasakno mak tapi apa maneh wis terpaksa Jam pira sih jam saiki pisan? Setengah loro. Tengah loro. ya wis mak aku tak pamitan mak Iya wis. Ya wis Jeng, Bu. asaken arek aku lagi Mas Kuprit bahwa mulai bahwa orang sakal Wis aku tak balik pisan wis ya. Iya wis. barang dulu tak Iya, barang Pak Marsan. Iya wis. Ya wis. Cuman tadi Aku rugi semua macam. Dikira teh cak metu wong nang Pak Mantri mah. Ya Hati-hati. wis aku sebut nama. Ya. Hati-hati. Kali apa ya? Ya wis. Assalamualaikum Mak. Salah. Yes, ngasuh mumpung penyakit itu wis padha mulih rene yang sambat wae mumpung nemu dulur kok kaya ngono tapi lek kano iku aku ya susah ya tak terima walaupun penyakit yang jadi dulurku kabeh wis tak ngasuh ae wis